J turun. Oh ngoten. Nggih sama kita dipun katuri, Mas. Monggo, ingkang badhe beksa lir-lir ngutang anak monggo, bapake. Oh,
Ya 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 hoe. Ya ya ya. Ya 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 hoe. Ya ya ya. Paling penak Mas, paling penak mangan apa. Yen kowe takon aku Dik, paling enak mangan lawuh tempe. Paling enak rapi itu RT. Kopi paling enak mangan karo bakwan. Yen karo bakwan duwite ra karuan, sebab apa amar bengi pikirane buyar. Salah setitik aja digawe buyar, kok dak malah ilang. Prawan apa randu? Apa do wae sing penting senenge. Jangan apa cucu. Apa do wae